Tua takmir Masjid Taqwa Pecing ingkang kula bekteni, ugi bapak-bapak ibu-ibu jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala dalu menika saged silaturahim, nikmat ingkang luar biasa silaturahim menika. Mbok menawi kala wau saking griya kathah pikiran dugi masjid niki lho saged ilang kabeh. Nek mau mumet mikir utang wae ning kene iso ilang. Ning utange tetep enten ya. Pikirane sing ilang. Niku luar biasanipun silaturahim. Pramila ingkang mboten nate kempal wonten majelis ngaten menika kula mboten saged bayangaken. Pikiran niku dienggo terus mikir terus, apa suwe-suwe ora dol. Pramila pengaosan majelis taklim silaturahim menika dados lerenipun pikiran. Istirahat, refreshing, bibar menika fresh malih, segar malih. Sholawat sarta salam kunjuk dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, Masjid Taqwa Pecing luar biasa. Wekdal peresmian masjid menika kula dugi kalih Mbak Mus, kalih Bapak Ibu. Nek mboten klentu wekdal menika kula tesih kelas 6 SD. Sak menika anak kula sampun 6. Saya dangu luar biasa. Dakwahipun boten mandeg wonten salat kemawon, ananging dugi zakat, dugi korban lan sak sanes-sanesipun komplit. Rukun Islamipun komplit, boten wonten ingkang dipuntilang. Menika langka. Kula ngakeni menika langka. Kathah masjid rame ning rukune boten komplit. Rame salate tok, rame ngajine tok, zakate ra tau disebut gitu. Lah menika kula saking layismu badhe nderek sosialisasi mboten dangu kinten-kinten dugi jam 11 Pak Dim. Paling dangu setengah jam. Bapak-bapak, ibu-ibu menika babakan korban ya. Mohon izin saderengipun kula kedah estu mengapresiasi perjuanganipun para pendahulu, wabil khusus swargi Kyai Haji Bapak Mastur Abbas, guru kula ingkang ngembangaken salah setunggalipun Masjid Taqwa Pecing menika dados regen kaya ngaten niku. Kita generasi penerus mugi-mugi saged nglajengaken perjuanganipun beliau. Amin. Mugi-mugi dados amal jariyahipun beliau. Mugi-mugi sakmenika Bapak almarhum Kyai Haji Mastur Abbas estu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan perjuangan niku nggih damel deg-degan. Sing paling isin niku nek ora saya rame ning malah saya medun gitu. Tetapi ternyata Pak Dipono dan generasi seterusnya Mas Arfitas luar biasa. Korban menika kan napak tilas perjalananipun Nabiullah Ibrahim nggih. Nabiullah Ibrahim menika gelaripun Khalilullah. Khalilullah niku sahabatnya Allah. Wonten nabi kok gelare iki bolone Gusti Allah. Lagi bolone bupati gayane Ram kok. Bolone Gusti Allah. Dados Nabiullah Ibrahim itu telah melampaui semua ujian-ujian dari Allah. Semuanya telah aku sempurnakan musibah bagi Ibrahim. Musibah kok sempurna itu, tapi dilampaui semua gitu. Dados ujian menika yang paling berat adalah ketika seluruh potensi manusia itu harus dihadapkan dengan perintah Allah. Kowe manut ngendi?
manut potensi sing tak wenehke ning kowe apa manut aku Gusti Allah. Itu ujian terberat. Dados manusia itu diberikan 3 potensi, setunggal fisik, ngoten. Mengke wonten pembuka surat Al-Hajj itu dibuka, dibahas. Radi aneh ngoten, surat Al-Hajj tapi pembukaannya itu ciri-ciri kiamat. Kok saged ngoten? Nah, nanti penjelasannya dari perjalanan Nabiullah Ibrahim. Potensi pertama manusia ini napa? Ingkang sepindah fisik. Yang kedua niku akal. Yang ketiga itu moral atau akhlak. Ini semua pemberian Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di depan perintah Allah ya ndak ada gunanya wong perintah Allah kok. Gitu. Nah, perintah pertama itu adalah ketika Nabiullah Ibrahim mendapatkan kerisalahan menjadi rasul. Wah ini ku abot. Dados ketua takmir abot nggih Pak Di. Ketua RT nggih abot. Jadi pimpinan umat Rasulullah gitu. Diterima dan mendapatkan kegundahan ketika napa sampun sepuh dereng wonten generasi penerusnya. Dereng gadah putra. Maka berdoalah Nabiullah Ibrahim itu supaya dapat keturunan. Maka diizinkanlah beliau menikah lagi. Siapa yang dinikahi? Hajar. Nek orang Indonesia nyebutnya Siti Hajar. Siti Hajar niku sinten? Budaknya. Hitam dari Habasyi. Dari Ethiopia, celokane wae Hajar gitu. Nah, coba kita agak bedah sedikit. Nabiullah Ibrahim itu pemimpin umat. Pemimpin umat. Sakniki wae lho sing kita bayangke, mboten sa pemimpin umat, kiai ngoten wae. Kiai duwe santri 1000. Kira-kira nek rabine golek santri sing paling enom paling ayu ngoten gampil mboten? Oh, gampil. Lah kok Nabi Ibrahim malah golek budake sing item. Lah dawuh Gusti Allah nggih sampun. Dados fisik kageme Nabiullah Ibrahim pun boten penting. Budak kula dawuh Gusti Allah iki kok gitu. Engko sing ditakdirke ada penerus kenabian ini kok. Nek dipikir-pikir ya ora masuk akal. Karena apa? Istri pertama beliau, Siti Saroh, itu juga kembang kota karena di kota gitu. Nek teng desa kan kembang desa. Niki teng kota. Kembang kota. Dados sejarahipun Nabiullah Ibrahim itu pemimpin umat, tapi ada juga pemimpin negara, namanipun Raja Namrud. Raja Lalim yang salah satu hobinya itu mateni wong lanang sing bojone meh dipek. Itu salah satu hobinya Raja Namrud gitu. Lah pernah suatu ketika Nabiullah Ibrahim bersama Siti Saroh ini jalan-jalan kepanggih rombongane Namrud. Wah, dari gayanya Namrud Nabiullah Ibrahim sampun kraos. Wah, demeni bojoku iki. Estu Namrud tanglet. Sopo iku? Gitu. Tanglet dumateng Ibrahim. Sopo iku? Wah, aku nek nyebut iki bojoku dia dipateni aku. Sehingga Nabiullah Ibrahim berdiplomasi. Ini adikku. Gitu. Sampai rumah Siti Saroh nggih protes, "Lah aku bojomu mbok anggap adimu gitu. Lah kowe ora ngerti Namrud lho. Tak omongi kowe bojoku, ilang aku gitu." Dados menika Siti Saroh itu kembang kota. Wahyu gitu. Nek di akal enggak masuk akal. Secara moral, apa iya to ngono kuwi ora sesuai akhlak cobi. Niki tes-tesan mawon. Ngono panjenengan gadah anak gadis, ngoten nggih. Nyenengi Risma nggih.
dilamar aktivis Risma Ak-Taqwa ning pekerjaane mbok menawi mek angon wedhus gitu. Ning aktif jamaah ra tau ketinggalan ngurusi masjid sregep. Ning delalah enek sing nyenengi juga PNS ora tau salat padahal wis pejabat gitu. Kira-kira dipilih ke sing endi? Nek mirih aktivis masjid mesti dibodho-bodho kayak bodho mentondo no. Nek salati kan iso didandani, nek rezeki kan angel dandanane. Ya, larang regan. Mungkin nek pun ngoten niku terus dianggap anake ra bekti karo wong tuwa. Ning sing aktivis Risma ampun dolanan iki riyen lho niki. Ini levelnya Nabiullah Ibrahim. Sudah lewat 3 ujian itu, menikahlah dengan Hajar. Setelah hamil melahirkan Ismail, ternyata Siti Saroh juga hamil. Cemburulah Siti Saroh. Ya cemburu. Akhirnya pun pikantuk dawuh untuk menaruh, saat itu Ibrahim wonten Aqsa nggih, wonten Palestina, untuk menaruh Ismail dan Siti Hajar di Mekah padang pasir. Pertama, secara fisik nopo enten to, bapak sing kuat ndokok bayi bojone diwehi banyu sak cukupe ning tengah gurun ra ana sapa-sapa. Ning tengah alas akeh wit-witan we ra tega pokoke. Tapi karena perintah Allah, fisik lemes yo tetep kudu dilakoni. Secara akal nggih mboten masuk akal. Langkung ngombene piye, mangane piye. Secara akhlak lho napa enten bapak masuk akhlaknya ndokok bojo, ndokok anak tengah-tengah gurun. Tapi karena perintah Allah, sampai Siti Hajar itu seorang istri yang tidak pernah membantah perintah Ibrahim. Lah niki rada-rada angel niki golek bojo ngeten iki. Niku kepeksa tanglet dumateng garwanipun Mas Ibrahim napa leres niki dawuhipun Gusti Allah. Ketika ditangleti kaya ngeten niku mboten tega nyawang Nabiullah Ibrahim itu. Mboten tega nyawang. Mboten tega jawab nggih. Nganti Siti Hajar tanglet meleh. Mas Ibrahim napa leres niki dawuhipun Gusti Allah. Tesih kendel dibaleni ping 3. Nembe jawab, "Iya, iki perintah Gusti Allah." Siti Hajar lerem. Nek saniki dijawab ya saya rame nggih Pakde. Iki ngurusi masjid wis kewajibanku ya piye. Saya rame. Ditinggal. Lulus ujian kedua, Pak. Fisik, akal, moral wis lewat perintah Gusti Allah. Dan tidak tahu kapan ditilik. Setelah menginjak remaja diizinkanlah Ibrahim untuk menengok anaknya. Wah lah ya seneng. Ternyata anaknya berkembang bagus, akhlaknya luar biasa, sampai seneng. Turunlah perintah yang sangat mengagetkan untuk mengorbankan Ismail disembelih. Wah nek iki rada mikir Ibrahim. Malam pertama sing biasane dawuh niku langsung dilakoni nggih mikirin. Tenan ora gitu. Malam kedua tesih dipikir. Makanya nanti perjalanan Ibrahim saking hebatnya itu buat momen haji ya. Buat momen haji. Larinya Siti Hajar golek Zam-Zam dados sa'i gitu. Malam ketiga baru mantep ditawari anaknya. Wah anake yo hebat. Insya Allah ikhlas. Coba itu secara fisik apa yo kuat kon beleh anak lanang. Mungkin di budaya jahiliyah bahkan sampai ke Nabiullah Muhammad masih ada tradisi mengorbankan anak ya. Ning kan anak wedok. Anak lanang dalam khasanah
Jahiliyah itu disubyo-subyo. Ini pangunten ya, mboten masalah lanang wedok asline. Tapi secara akhlak saat itu nggak bisa diterima gitu. Ning dawe Gusti Allah kok. Nah, inilah yang dalam Quran itu dalam satu tafsir disebut Yaumiddin, hari agama. Maka bersyukurlah jika dalam kehidupan kita itu ada satu momen yang kita menerima perintah Allah walaupun harus menggugurkan 3 potensi yang kita punyai. Minimal pisan ngono wae lah. Par pisan piye? Kon rabi melehno ya rada abot ya, Pak. Itu Yaumiddin, hari agama. Yaumiddin itu kan hari agama. Hari bertemunya manusia apa adanya dengan Allah apa adanya. Nah, saat menikah kita coba kaji yang namanya kurban. Setelah Ismail diselamatkan, maka setelah itu nabi-nabi berikutnya ada syariat kurban sampai ke Muhammad, sampai ke kita. Gitu. Luar biasa Bapak Ibu. Rikolo-kolo alit niku kurbanipun paling teng Masjid Cantel niku wedhuse belasan, sapine loro ngoten. Sak menika kuwale. Sapine belasan ngoten to, kaya teng Masjid At-Taqwa niku wedhuse paling loro. Itu ya selain mungkin ekonomi berkembang, tetapi lebih inti lagi adalah buah perjuangan para pendakwah-pendakwah dulu, nggih, Kiai Mastur Abbas, Pak Depono. Lah generasi kami kemudian itu bagaimana memaksimalkan fungsi kurban itu untuk sebesar-besar kemaslahatan umat. Itu sepindah. Yang kedua, seminimal mungkin terjadi kesalahan-kesalahan. Terus fungsi dakwah itu memaksimalkan kemungkinan-kemungkinan baiknya dan meminimalisir kemungkinan-kemungkinan buruknya. Itu fungsi dakwah. Alhamdulillah berkat perjuangan para pendahulu-pendahulu kita, dakwah terutama di perkotaan, golek sapi korban masjid itu gampil, Pak. Gampil. Ananging rada mlebet sekedhik mboten sak keluar kota, Sragen mawon. Sumber Lawang, Mondokan, Gesi. Kula rikala rohis SMA kalih Pak Dasuki menika guru kula. Kalih Pak Abun nate mbeta wedhus 6 teng Gesi. Itu tahun 96, Pak. Nggawa wedhus 6 teng masjid niku kula mbagi niku sak plastik, sak cuwuk-cuwuk niki. Sak cuwuk tuh. Amargi lah penduduk sak dusun kok sapine mek 6 mboten saged bayangke. Wedhuse 6. Lah kok kula ngurusi layismu tahun 2007 niku tesih ketemu masjid teng Gesi niku. Sejak berdiri sampai 27 tahun tidak ada korban. Pertama karena dakwahnya juga minim, kedua ekonominya nggih ngenes. 2-3 tahun berikutnya ketemu malih di Sumber Lawang. Sumber Lawang ini ku mboten Sumber Lawang ibu kota kecamatan. Blusuk lewat alas Jati, dalane pecah-pecah niku. Listrike mawon mboten melu Sragen. Melu Geyer Purwodadi cedhak mriko. Sengking Sragen 45 menit. Wartawan Solo Pos teng mriko dugi masjid 32 tahun sejak berdiri mboten enten sing mampu korban mandiri. Korbane niku entene mek urunan. Engko kuwate ditukokne wedhus pira ya kuwi sing dibelah bareng-bareng. Dibagi niku pun mboten saged. Gen rasane korban beleh bareng-bareng, masak bareng-bareng, mangan bareng-bareng baru kuwi bar. Cobi kita bandingkan dengan korban di sini, di sekitar kita.
Mungkin bermukim di kulkas mawon niki tesih wonten mungkin. Bapak Ibu, kula niku kan nggih sebelahan masjid kalau kaya ngene Bu Master kalih masjid ngeten iki. Ketika saya tahu di banyak pelosok-pelosok Sragen itu yang mengenaskan seperti itu, pertama dakwahnya kurang, dua ekonominya juga sangat kurang. Sing kula tawarke tentu nggih jamaah celak kula. Cerita-cerita ngeten iki nggih tergerak Pak De. Ya wis lah, titip layismu. Uga ning desa. Mengke sampele pripun? Nggih enten Mas, sampel aku tetep diwehi nggih. Nggih. Lari-lari layismu niku nek korban mboten leren. Beto mriko ngenteni rampung sampele beto mriki mengke dikirim teng Sohibul Korban. Enten sing wis rasa Mas tak ikhlas kabeh. Pokoknya amanah sesuai akad kita penuhi. Lah leres. Gandeng yo sak jamaah sak panitia hari H melu mecel-mecel daging teng latar masjid. Ya teng sandal mriku. Sing titip teng layismu niku Pak. Raose niku. Blas mboten nyaman. Grogi ora penak. Sing diraoske iki. Aku ki sakjane ya korban. Ning kan jamaah kene do ora ngerti nek aku korban. Takmir ya ora ngerti. Lah korbanku kan titip layismu. Dados mboten nyaman banget. Kula nggih sadar iki mesti gak nyaman banget iki. Alhamdulillah tahun ngarepe niku kapok mboten titip layismu meneh. Tiba men ra penak melu pasewan iki. Nek teng masjid dhewe kan cetha nggih. Wah, tanggane ngerti. Jone nggono rombongane sapi paling gedhe, ngomong marang tuwane ngono gagah. Bakoh Pak, sapine dhewe Pak nika. Waduh nyenengke. Bakoh. Coba nek titip. Sing ngerti sinten? Lah niku sing tesih saged kula cedhaki akhire kula matur. Lah rumangsane lillahi taala ki gampang. Mboten gampil. Dhewe iki ora trima korban wedhus, ora trima korban sapi, korban perasaan barang ya. Ning niku tesih langkung enteng dibanding korbane Nabi Ibrahim. Dhewe kon mbleh perasaan tok, Ibrahim mbleh anake, pilih pundi? Ning niku nggih tetep mboten gampil Bapak Ibu. Sebagian karena memang panitia inti, nggih. Sebagian mungkin nggih pengarep. Lah piye mosok aku bagian ngumpulke dana kok malah orang melu dhewe. Ning kula nggih terus matur ngene. Mas, mumpung dadi pengarep, ayo dimaksimalkan fungsine, ajak-ajak. Layismu tidak berpretensi umpamane mriki 17 sapi ngoten. Engko terus digawa rono kabeh nggih ampun, mengke dakwahe teng mriki pripun? Cukup setunggal kalih. Ning kira-kira setunggal kalih napa nggih gampil? Sapi sapa sing ikhlas? Mboten gampil Bapak Ibu. Pramila menika atos-atos wonten surat ingkang kula waos wonten ngajeng wau. Salat dan kurban itu resep dari Allah. Bagaimana orang yang memusuhi kita itu bisa abtar, bisa tertolak. Nggih. Fasholli li rabbika wanhar. Nek pengen musuhmu do abtar, do tertolak, rumuse kalih. Siji salat, loro kurban. Niki nggih. Salat mawon niku nggih enten jebakane. Sami apal to ayat fawailul lil musholin lho salat lho. Direwangi esuk tangi ngantuk-ngantuk subuhan. Bengi bar madang dahar dalu wareg arep budal ya aras-arasen. Ngoten niku kok tesih diarani Gusti Allah cilaka wong-wong sing salat, neraka wel terjemah zaman. Kok saged
tiba main fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina hum yura'un. Mengke penutupe wayam naunal maun. Bak men lali karo salate. Salate iki ya butuh penilaiane wong. Wah aku iki anake kiai kene ora jamaah ora patut. Sakjane ya males tenan. Cek butuh ngeten niku, Pak Bu. Pamer. Mboten cekap niku. Mboten purun ajak-ajak weh-weh barang sing bermanfaat. Al-maun niku kan artosipun barang yang bermanfaat. Loh, weh-weh kalih ajak-ajak weh-weh niku abot pundi? Nek teng Islam abot ajak-ajak weh-weh Bu. Karena di Islam itu ajak-ajak weh-weh syarate wis kudu weh-weh sik. Lah nek ger weh-weh tok enteng Pak, bareng dikon ajak-ajak weh-weh abot. Lho sakniki lho syarate salat sing mboten cilaka, siji ora nggo penilaian orang, loro kudu ajak-ajak weh barang sing bermanfaat. Barang sing bermanfaat niku barang sing awake dhewe iku jek butuh. Nek barang weh kok barang bekas, barang sisa niku mboten almaun. Lah nek teng mriki kan luar biasa, ora duwe weh pengen kurban. Ora duwe kene butuh masang gafalum melu urun. Padahal yo bocor kabeh omahe tapi masjid butuh. Itu almaun. Niku salat mawon wonten jebakanipun. Napa melih kurban? Cobi to. Kula angger bibar kurban panitia ngumpul antar masjid niku lho bahasane. Masjidmu kurbane pira? 7. Nggon sugih-sugih ngono kae 7. Ngono aku lho wong ora duwe 21. Lah apa kaya ngono? Teng mriki tumpuk-tumpuk kathah teng mriko ngrasake daging kurban mawon mboten. Ngoten. Pramila layismu selain membawa ke desa-desa, itu ada juga yang dikalengkan dalam bentuk rendangmu. Kenapa seperti itu? Kejadiannya ngeten. Niku nggih setengah mboten sengaja. Kurban melimpah banyak, sebagian ditaruh desa yo angel, kita kemasi. Sekitar 5 tahun yang lalu kita kemasi kira-kira dapat 3 sapi baru sedikit saat itu. Pokoknya penghimpunan di bawah 100 juta. Kebetulan setelah kalengan jadi beberapa saat berikutnya belum ganti tahun, Banjarnegara itu tanah longsor. Banjarnegara yang tempat tanah longsor itu tempat juragan sayur. Jenenge juragan itu mangan ngarani Pak. Nggon sayur ngono. Delalah longsor. Kudu ngungsi Pak, omahe bentet-bentet. Jenenge teng pengungsen nggih dahar nggih sakmonten nika. Paling ketemune mie kalih nduk. Mereka betenten nduk enten. Ketika Sragen itu membawa rendangmu, niku kula sing kaget respone mereka. Lah ngene iki lho Mas. Kadang-kadang yo ngrasake daging. Ora kok mie karo nduk tok gitu. Kula terus Masya Allah, kurban itu luar biasa ternyata ketika kita inovasi gitu. Bapak Ibu saged bayangke, teng pengungsen saged bawa daging ngoten saged bayangke. Mboten saged. Mosok moro-moro gawe daging sak kintal. Piye leh nyiapke? Tetapi ketika kurban kita kemasi rendang bisa Bu. Tidak cuma Banjarnegara, Lombok kemarin gempa yang hebat itu rendangmu sampai sana. Palu tsunami, bencana paling macam-macam dalam satu waktu. Kalau nembe nonton niku nggih teng Palu niku. Kalau 7 kali ketika rehabilitasi rekonstruksi ke Palu itu 5 bencana dalam satu waktu. Tsunami, tanah longsor, likuifaksi, tanah bergerak, banjir. Bisa sampai sana. Kemudian
Sinabung ya, yang Maluku itu. Kemudian Semeru. Terakhir Rob dari kantor wilayah saja itu bisa ngirim 150 dus. Totale kuintalan nonton 7 kuintal daging lebih. Tengkorban banjir rob ini. Lah datang pengungsian Pak. Nopo-nopo kerendem kompore wae kerendem kok. Cobi saged bayangke nggawa daging to mriki. Kula bayangke sing kurban iku ndah umpami pikantuk bicara pahala kok ijik banyu mili. Niku kinten-kinten bapak-bapak ibu-ibu, saya yakin di sini tuh jumlahnya sudah berlimpah. Dalam artian go warga sini mawon pun turah. Sing penting warga mriki mboten sudo haknya, hak sohibul korban juga mendapatkan haknya. Sing lebih monggo untuk yang lain, berbagi lillahi ta'ala, wis pokoknya lillahi ta'ala, ora lil tonggo, ora lil maratua, ora lil takmir, lillahi ta'ala. Nggih, bismillah. Insya Allah sing pun rutin niku mboten enten sing kapok sakniki, amargi malah penak Pak De. Engko panitia ya entuk kurban, mengke rendangmu entuk ngeleh kok, karena hak sepertiga itu tetap kembali. Bentuknya sudah kaleng siap saji. Itu bisa bertahan 2 tahun. Neng biasanya dereng enten setahun telas. Sragen ini penghimpun rendangmu paling banyak se-Jawa Tengah. Enggak. Bunyai Master sampun ngaosaken. Dados Sragen itu untuk rendangmu tahun kemarin 0,5 M nggih Pak De Ridwan. 0,5 miliar. Se-Jawa Tengah itu 4 miliar. Pulau itu wingi dados kalengnya itu 120.000 kaleng. Kraos niku pas pandemi 2 tahun yang lalu. Teng griya danten nggih. Neng omah kabeh wong arep tuku galon wae ora ana sing wani ngirimi itu. Loh Layismu itu loh bisa ngirim paket sembako terutama bagi mereka yang terisolasi. Kok enek rendang mune? Berapa ribu paket saja saat itu. Sejak dari klaster pertama yang masuk di Teknopark itu yang dari Goa itu bisa. Kalau manfaatnya pun beten kirang-kirang terbukti dan alhamdulillah siap saji gitu, higienis tanpa bahan pengawet. Karena walaupun teng pabrik Pronas itu pabrik pengalengan terbesar, salah satu terbesar di Indonesia ya. Itu masuk di kaleng itu masih kondisi panas, jadi tidak ada bakteri yang hidup, langsung tutup vakum. Itu pun masih dicoba masuk air, nanti ketika ada gelembung itu langsung disingkirkan, masukkan di tangki pemanasan sampai benar-benar terbukti nggak akan mungkin ada yang bakteri yang hidup. Wes fix kuat rano sing bocor baru dilabeli. Alhamdulillah sudah berjalan secara sampai 5 tahun dan penghimpunannya dari tahun ke tahun, dari di bawah 100 juta, 100-an juta, 200-an juta, sekarang 4 miliar. Mohon doanya tahun ini khusus Jawa Tengah target rendangmu 7 miliar. Semoga diijabi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun doa sang kuyungipun nasrum minallah wa fadlun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.